Pokoke kowe muni lon ya. Nek ora dielingke ngono aku sok banter. Panten lho maksudnya niki mengke lho. Ah iya. Tiwas nggatoke tenan iki. Wisatane. Swidak wis wengi. Prastiwi lambene bosok. Maksudnya nek nyidan sewengi to. Ah iya. Karepe kon nuku, njual keke ngendi? Keke ngarep lawang iki lho, Pak. Kon sikilmu kon ngecor. Dicor tekan sak dengkul kae dadi kowe ngadeg. Nek aku arep lunga tak jawe ndase ming. Kamu kidul ngendi? Parangkusuma. Tiwas. Mangke bukane ampun banter-banter nggih, Pak. Ora wis manut kowe aku pokoke. Maksudnya Pokoke kowe muni lon ya. Prastiwi lambene bosok. Ya. Ora dijaluki dite. Aku karo kowe wani njaluk dit apa meneh anakku. Engko rampung wayang nih aku separo. Engko nek anakku kandhake bapak, kandhane ora wedi aku. Ha ya cilaka. Apa? Tenan ta? Iya, ya ora apa-apa. Wis ben karang penggemarmu kae. Sing kadeng kuwi. Mau tak tata gamelane mengko bupras ono ora, Pak? Ono aku. Seneng aku. Abi dituku piye le aku. Dituku meng murah kok le. Meng murah nek wis tuwa niki. Ayo, paling pol nyewidak. Swidak wis wengi. Prastiwi lambene bosok. Maksudnya nek nyidan sewengi to. Ah iya. Pritenan nang tasih. Wong ming nabuh gamelan kok arep brigden barang. mangke bukane ampun banter-banter nggih, Pak. Ora wis manut kowe aku pokoke. Maksudnya Pokoke kowe muni lon ya. Nek ora dielingke ngono aku sok banter. panten lho maksudnya niki mangke lho. Ah iya, mula kowe ngelingno aku. Sing arep mirang-mirangke Prastiwi. Iya. Ayo karo ditutup engko nek apa jenenge lagu-lagu liyane diaturake nggon gara-gara dipungkasi nganggo Le Wong. Yo, Bu Prastiwi. Ayo Pras. Wah, iki mumpung akeh sing delok. Tampilkan. Iya. Mesti lho. Presiden ki anggere muni ngadeg kok mesti benake jarik. Ya ora ana presiden kok benake gendeng. Iya. Ciaho. Iya. Oh, presiden sing lagi naik tangga. Iya. Naik daun. Wah, ning iki lagu penggemare lagi oke-oke no. Iya, luar biasa. Sugeng dalu Bu Prastiwi. Nggih, sugeng dalu, Pak Dalang. Aja nyawang dedeg piadeke ning tata kramane luar biasa. Oh, mboten wonten tunggale nek bab tata krama. Heeh. Menika wonten ingkang mundhut liwung. Wah, nggih. Mengke kula saosi. Nggih, kula. Joget nggih? Oh, beres. Oh iya. Ayo mbiyen bekas penyanyi purawisata. Nggih, leres. Oh tenan no aku ragara jaman isih nom-nomane mbiyen nganggo kathok cek cendak ukuran bayi. Ha iya. Ambiyen cilik banget kok Prastiwi iki. Heeh. Kaya kenthos kae lho nek mlaku. Ya wis ben aja di saruwe. Ya Mas. Langsung apa arep bawani? Langsung mawon, wis Langsung. tuwa niku niku langsungan. Hah? Nek pun tuwa niku langsungan mawon. Ora nganggo macem-macem ya? Mboten. Pokoke langsung apa? Oh iya. butuhe. Ana iki sing nyuwun ora gelem disebut namane ning wis anu apa jenenge iki kirim saweran. Iya. Paling wedi niku paling kula. Hah? Wedi paling. Sapa? Nggih sing nyuwun niku. Awedi wong kowe iki udu sinden Banaspati kok. Iya, momoke sinden. Ha iya. Sapa sing urung tau dikabruk pasti.
Wong lanange dikabruk nganti keok-keok. Ya, pomene wong. Nanti sepele ra payu aku. Ayo. Dadi wong atiku. Ya, yo, mangga. Diatur lah. Iya, hei. Iya, tangan ke depan. Wes. Iki salah satu contoh. Wong ki kudu pede. Iya. Prastiwi iki pedene kliwat. Arep nek ngegol ming kaya entung kae. Ndi lor ndi kidul ning ngegolane luar biasa. Iya. Dadi ora tau merasa pesimis ning selalu optimis. Luar biasa. Acung jempol Prastiwi. Ore. Maksudnya aku sing ngacung jempol kuwi ora usah muni ore. Aku nek muni ore kaya cah TK e. Ya, terus ki. Panane Sabda pendeta. Prastiwi saiki si Randi isin. Ning suwe-suwe tak pikir-pikir aku sing isin. Ha wis 50 luwe lho kuwi. Kok isin ngene. Ah ngopo isin wong nganggo brukut kathokan kok isin. Wah iya, minglehmu megal-megol kuwi lho. Walah kasih guyu. Lah guyu aku cah cilik. Gumun apa ya kuwi? Gumun ya iki tuwa. Kok dedeg piadege semene. Iya. Rasa guyu le gadeng. Ya ben wis esuk nganu lho, padha iki anakku wis gelem mayang kowe esuk nyindani gading lho. Ya. Ora dijaluki dite. Aku karo kowe wani njaluk dit apa meneh anakku. Engko rampung mayang nih. Nek aku separo. Engko nek anakku kandhake bapak, kandhane ora wedi aku. Ha ya cilaka. Apa? Tenan ta? Iya, ya ora apa-apa. Wis ben karang penggemarmu kae. Sing gading kuwi. Mau tak tata gamelane mengko bupras ono ora, Pak? Ono aku. Seneng aku. Abi dituku piye le aku. Dituku meng murah kok le. Meng murah nek wis tuwa ngene iki. Ayo, paling pol nyewidak. Swidak wis wengi. Prastiwi lambene bosok. Maksudnya nek nyidan sewengi to. Ha iya. Karepe kon nuku, njual kek ngendi? Kek ngarep lawang iki lho, Pak. Kon sikilmu kon ngecor. Dicor tekan sak dengkul kae dadi ku mengadeg. Nek aku arep lunga tak jawe ndase ming. Lunga sik ya, Pras. Apa? Yo, terus.
ora sadar. Iya. Wong tua kok nggo dolanan cah cilik-cilik semene kae. Ora apa-apa nggo dolanan seneng. Ya ben. Kene sopar nganggo dolanan. Boleh, maju. Aku iki nek ora nggo dolanan malah sedih ya. Wah, malah malah tekon nih. Malah nglangut to. Piye iki kok ora dienggo dolanan? Watoken. Yo dientekke. Sabda pendeta Sampun. Ya. Sampun. Ya. Diaturake Mbak Tatin Lestari Handayani. Ya, monggo jumeneng. Ya. Sinden sing lagi naik daun. Ya, ora leren le streaming. Ya. Dijak rono streaming, dundang rono streaming, dundang rene ngumbahi. Ya. Ngumbahi nggih perlu nek ra dikumbahi ya mambu no. Bener. Lagi. Sing tok nggo ketoke urung tok kumbahi anggere sliringan kok mak slentring. Sliringan kok brebet ambune beda. Iya. Bedane pripun? Ayo ampek to ya ketok. Pun kula kei parfum lho. Ora maksude iki apa sing tok nggo kebayakmu iki mesti temumpuk neng kumbahan kae. Gandeng mengkuar dinggo terus lagi dijupuk disetrika ayo ngendok remak. Heeh. Mboten iki nek niki lama enggak dipakai. Oh, aduh. Lama enggak dipakai. Iya. Nggih, lama-lama enggak dipakai. Lama. Sama ini semua teman-teman juga lama enggak pakai. Lah kenapa? Ya ora ngerti kok ya. Soale kulinane iki elek kanca-kanca. Mesti datang ke idit. Ayo. Aku wis nek ora ndidit kacau. Oh ya maaf. Ayo dibawani. Ya gerajakan Tin. Wah iya. Nggih, muga-muga mboten lali nggih, Pak. Lho kok muga-muga ora lali. Sing jeneng sandang pangan ki aja nganti lali. Bawa-bawa apa wae iki kudu diapalke kuwi sandang pangane engko nek ngerti-ngerti pemerintah besok pagi bebas pentas. Wah, kaget kowe. Heeh. Lah pun patang sasi lho mboten muni. Patang sasi ora muni. Masa ya sithik ora muni. Bawa niku lho, Pak. Ah, Niku iya. wae dadak do latihan do ngapalke. Maksude nang omah ki apa ora rengeng-rengeng. Wong kowe ki ya oke-oke nganggur. Mbok nang omah kae pas tenguk-tenguk kae ya bawa popone bawa gubuk asmara utawa lali janjine. Lah ora. Iya. Nang omah mung dipengkele padu. Ah iya. Marai stres lho Pak niku belajar niku lho kalih anak kula iki. Kok marai stres piye? Utarakan pendapatmu enggak apa-apa. Lah nggih lah. Kula ora ngerti pelajarane sakniki kudu kepiye nggih. Anake kudu diwarai mbokne. Oh. Mongko mbokne iki blok. Akhirnya Dadi marai mumet malah marai padu wae ngoten. Ayo, online kuwi ya. Nggih. Ayo wis rasa. Wong anakmu dititipno panti asuhane mamam. Panti asuhan. Aku muni piye pantuasian. Aku iki termasuk lelucon sing tak plesetke. Nek ketake mau ora kepleset. Ora aku sok ora kepleset sok kepleset dhewe kok. Lunyu berarti. Ayo gek muni, ora aku ki ngomong padake pentas bayaran gede. Ya niki belajar sesuk nek wis normal kan ora lali omong. Ayo, lah kowe urung normal apa? Lah, maksudnya keadaane. Oh, keadaane, suasanane. Suasana. Sopo ora iso normal tandangi kene rene. Kapok ora kowe. Pak Parjay. Ya.
Mambyat mayun. Mbiyen sadurunge ana anting ki Tatin ki ya gerajakan terus. Iya, nganti terus kebus. Saniki ra iso ya. Mambyat seragam sinden kok jarike luwuk-luwuk banget to? Iki jen modele ngeten iki, Pak. Anyar to? Nggih. Oh, syukur. Kahanan corona iso do tuku jarike aku seneng. Lah ngenteni jenengan yo ora tau ditukokke. Ngenteni aku gundulmu atos. Jenengan ki ming janji. Janjinya palsu. Palsu piye? Ming omdo. Omdo ki apa? Omong doang. Aku ra dhewe. Apa? Ra ndek dhuwit. Ra wewet. Mau sadurunge apa? Ra dhewe. Anggo dhuwit to ya. Kok omdong ya ora omdong aku nek kahanan normal iki mesti tebjan. Apa? Tepat janji. Nggih. Sesuk nek pun normal tembaske nggih. Resbe. Apa? Beres banget. Kok sesuai ngawur ra cocok. Ya ben ngawure bener. Gendul gendring. Gending pelampiangan. Wis online pelajarane angel. Aku tau kesinan lho, Tin. Ditakoni wong kowe aku ora tepung, gek wonge wong ado wong Jakarta. Pak Seno minta tolong ya dibantu anak saya belajar. Siap, Bu. Pritinan Bahasa Jawa, Pak. Oke. Aku ya ngono, aku wis muni mempeng kae. Baru pertanyaan iki angel aku. Maaf, Bu, saya enggak bisa. Loh, Bapak itu dalang kok enggak bisa bahasa Jawa? Ya bisa, tapi itu sulit. Saya enggak dong. Kok bisa gitu? Malah ditakoni werna-werna kae. Wah, isin aku. Iya, pancen yo saiki pelajaran iki pancen angel-angel tenan. Nggih kalih jaman riyen niku. Ha iya, awak dhewe mbiyen yo urung. Jamane awak dhewe malah ora diulang ana caraka Datasawala padha janya. Saiki malah wis diulang meneh. Ana caraka, ho dipepet, ra iso liwat. Iya. Ha dipepet kok. Iya. Pepet niku nak dikei napa nika? Jenenge dhuwure kae. Ca diwulu, ha keri mesti. Ja dipengkal, mlentrung. Pak Parjo. Ya. Nyaram bayi Noswan. Banyu. Banyu wangi Kulon gunung wetan segara. Ya. Kanca-kanca wis dahar kabeh wis beres nok wis cukupi kabeh. Iya. Jane aku ya arep ngirit. Sirku ki ndoke arep separo wae. Ning kowe ngerti to cangkem wiyaga ki elek. Mergane kene iki pitik silite ana silete apa? Kok ndoke metu langsung separo-separo. Mbangane disuarani ngono, tak wutuhke ndok. Iya. Kadang malah loro tak dekke siji. Oh iya. Lah niku padha sing ngendang mau lho, Pak. Ngapa? Jukuk ndok loro. Ayo ben apa-apa. Lah kok njukuk loro. Wong kowe biasane entek loro to.
Mboten ya. Ayah wae. Aku ora doyan ndrok. Doyan wae kok. Tanpa digoreng. Maksudnya? Lho nek ndok Jawa kan ra dipangan dienggo jamu to. Langsung diceplok. Ya ora no amis no. Lah yo nek ndok mentah amis to? Ha iya nek di anu kae. Nek sing apik ki nek nggo jamu ki ndok Jawa kae. Kuningane tok loro, glegeg-glegeg kuwi swaramu iso landung. Iya. Aja kaya bolot, nek bolot ndok bebek. Ha iya. Iya. Sing dipangan kulite, ayo wis. Pak Gatot ki nyobai lho Pak iki. Dek doyane ndok gatel jare. Heh, diam. Pak Gatot ki yo nyobai yo. Gatot ki sapa to? Niki. Hah? Jenengan mboten kenal to? Ora kenal, ora masuk streaming kok. Aja ngelokke wong jaba sing ora terkenal. Lah, dia terkenal loh. Di streaming, Pak. Oh iya. Dolop, Pak, dolop tinggal loh. Oh, dolop ya. Iya, ya wis ora apa-apa. Yo. Lor lan kidul alas angker Kang Kaliwiat. Kang Kaliwiat Ana meneh sing sawer saka Mas Dwi Anggara Cirebon. Oh iya. Nyuwun lagu Kembang Rawe. Ya, turuti ya, Mas. Turuti ora santai wae. Pokoke sadurunge subuh bubar. Ya. Wah, jan mempeng lehmu mayang. Aku selak kepengin mayang eno. Iya. Lah wis mayang jlimen ming 2 jam. Ming 2 jam iku ora tutuk. Ben arep tak tutuk-tutuke. Iya. Subuh leren madang jam 7 esuk wiwit meneh. Dongkulmu melocot. Mana ada urus wong. Lah niki sing benjang celimene nggih ngenten iki mle. Ya ora, iki kan ming menyambut hari satu Muharram. Oh. Terus ya nyuguhi karo tangga teparuku kuwi sing wis bantu wayang Slimen lho. Ya, men do lek-lekan, do ndonga kabeh supaya corona iki ndang irang. Corona ilang, Corolla teko. Iya. Mobil kuwi. Men do ilang. Sesuk ya tetep kaya adat sabene. Oh nggih. Wonten mriki napa mrika? Kene wae wis ki rasah dibubrah ngene iki. Ya. Nggih. Yo anggemu pendopone kon bubrah napa ya? Lah sinten lho sing mung jenengan? Maksude iki wayange men tememplek ngene iki, klire ya meneng kene, terus gamelane ya wis men ngene iki. Ya. Lah tangga teparung ora iso dolan. Keke pendopo wetan. Oh iya. Santai wae. Wah. Pendopone oke nggih, Pak. Oke, sing pendopo kidul men dienggo apa para pengunjung pariwisata. Lah napa? Pendapamu kidul ngendi? Parangkusuma. Tiwas lenggatoke tenan nih. Wisatane apa ngono arepe? Aku arep ana ye. Sinten? Kowe dolan-dolan rono. Lah mriko wisatane nggon ngono niki to, Ren. Wah, werna-werna religi ya. Nggih. Ayo ge dirampungke. Aja nek ndleng-ndleng tung tak tuntur lah. Rasa nganggo pelambiangane pelambiangan. Iya. Aja tak tanah indah. Tanah India
Jaka. Nek nabuh iki nganggo tangan bae rasa nganggo sikil. Wong ming nabuh gamelan kok arep brigden barang. Mangke bukane ampun banter-banter nggih, Pak. Ora wis manut kowe aku pokoke. Maksudnya Pokoke kengkeng muni lon ya. Nek ora dieling ngono aku sok banter. Pak tenan lho maksudnya niki mangke lho. Ah iya, mula kowe ngelingno aku. Gumilyaring taman Sarinoswan tara Ya mangga kanca lan alon. Yo dados. Kerajaan
Ambole sampun nganti mengkurep. Tak rata kei apa-apa. Wong ya ora ana apa-apane. Iya, nek pentas ning jaba kae sampun, nek ana dhek tak kei nyo 100. Lemoro karo brangkang rumelet. Ya gelem nek Prastiwi. Iya, embuh kok biyen cilik-cilikane panganane bung. Oh iya. Bareng gedhe rai gedhek. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ya nak teruske dhisik, wis jame wis kliwat. Iya. Ayo ngapa? Sapa sing buka ape? Oh, kowe ya. Sik, Nak, ana susulan iki penting. Ya. Oh iya. Oh, Pak Bos. Ya. Sapa? Ah, pepundenku Pak Tumiyono. Ya. Bajing loncat Mbak Ayu dibawani partisipasi 1,5 juta. Salam sehat semua. Wah nganti bola-bali. Halo, halo Mas Bagong. Lah niki nembe limbukan, Pak. Ya. Ning ra apa-apa dicaosi saiki wae, Nak. Ya. Mbak Ayu sisan. Ya, wis jam 10, setengah 11. Santai. Oh iya. Ora nyusu-nyusu aku to. Iya. Tak nikmati leh kumayang. Iya. Rasa kuwatir, heeh. Engko isih ana bakmi. Iya, iya. Yo, engko ndak aku dirasani wiyagaku. Engko nek ra metu apa-apa terus wiyagaku kuwi to. Nganti jam 2 belas ra ono apa-apane yo. Padha ngono. Nang kene ora, ning kok nang parkiran wis. Adeloken nek ra percaya kok ora ngerti watake aku. Ardo bali kae mlumpuk sithik. Ngelih ra kowe, ngelih ora metu apa-apa kok duragane jan pahit. Iya. Nek ra percaya engko dindik engko. Engko nek ngerti tak indik bubar gayane ra ono, gayane ledo pamit. Ya sing ngono ya, sing meneh ya, heeh. Wis aku di ngono lho, mangkat lho aku ya iso. Men ketok nek ra ketara ngrasani aku wis apal kok aku. Iya, wong akeh sing do lapor aku. Ha iya. Sapa? Wanda. Wah iya. Ayo yuk, ger nak. Bajing loncat Pak Tumiyono. Iya, iya. Sapa ngerti tak jerengke kelir gedhe Pak Tumiyono nimbali meneh? Iya, mesti. Ayo. Agustus ana sing kosong to? Isih. Santai wae. Heeh. Iki Pak Teguh, Ketua Pepadi 3 Pusat Jakarta ya tak gedor. Sampeyan dereng nanggap kula. Oh iya. Nanggap kula. Oh iya Mas ya. Tak minggu depan langsung dadi. Ya. Ngono kuwi wae nek ora. Ya. Nggih, Po, mboten. Nganggo rasa kuwatir santai wae. Iya. Lagi jam yamene kok engko gara-gara 1:30. Iya. Bawane basa Sunda. Ah iya. Gunung Sumedang katunjang Telaga rembecik di tengah gua dunungna junjungan. Cengkok Sunda iki karo cengkok Jawa beda. Cengkok Sunda kaya wong nangis junjung. Tarim.
Ulah pundung turis sungkurulan sungkan. Dadi suarane kandel tipis. Ulah pundung turis sungkur lesung. Berbagi. Ra iso iku. Tarim. Terima Ragawayana ngancik di negara Sing buka monggo gandeng ki kanca-kanca komplit ora iren kemeren ya. Ning sing kira-kira rumangsa iso wae. Heeh. Sing ra patek iso rasah buka ndak malah bubrah. Ya, monggo. Ya. Yo monggo. Cing
Ya, matur suwun Mbak Ayu. Kembangane meh kuwatir aku mau. Iya. Ya pengendange rada lali. Ya mula ya diapura. Ya iya. Pritenan nang tasih